Raden Gatut Koco Raden Istanggeni melopo di Raden Onto Senol Stanton Genyi Lumak Solo Angu Poyo Malang Pakunjaran Ingkeng Wis Awujud Kajian Nongko Dadyo Pangarsaning Satrio Ingkang Utomo Oralio Kejepo Raden Wisanggeni Sangat Panekunyo Malang Jawoto Dasar Kulo Kewayasan Wang Batoro Bruno Suplati Klibur Menosandi Angram Bujantur Rino Kelawan Wengin Bihaker Dahar Kelawan Indru Kabuti Bison Radang Kayu Angker Lemah Kaheng Podo Sanaliko Tanpo Doyo Ake Satu Galai Satu Mandikang Salim Maris Kerno Doyo Pengarik Bawani Satrio Kang Jandung Topo Seko Bantring Tapan Usa Inggo Bison Nimbulaki Punang Goro Goro Ingeng Langkung Aku Sandraning goro-goro bumi gunjang langit Bumarang tangisi bumi kelawan langit Tangisi bumi ono lindu sedina kaping pitu Langit nangis udan barat salam mongso Kluwung pating palengkung tejo Mangkoro-koro dede terwati Bulu longsor tarung podo diriku Lemah bengkak letup mengapa panjeleng sapi Bumarang kais perangkulu-perangkulu buka piping Goro-goro jagat yen kacon dulir kabir Kawan langit kok tangkep-tangkep po Lintang pinduri nontor-nontor Dagatit pating kelawar suara tahun pating Umar utuh suang kawah kembentet Gunung banyu lirki nebur kebur Kino cakotak gambel Ake diukang samyukan toko Wido darah jelik kepati Seko bantring goro-goro Kucapo iwang podo preso kawun raning goro-goro Ia nyandak oyot pulau soto kawun kulakan sangaliko sirp Sirping goro-goro nimbulaki semurulir gundolo soso Gundolo gelap soso sewu candra iku gelap sewu menibaring aliku bisa mecah-mecah lo bumi suara iku goro-goro
angger aku metu kanca-kancaku mesti giat-giat tabuhane iso seru kabeh. Dasar bucae sik nom-nom tur yo bagus-bagus. Paranggalane yo ayu-ayu tur remaja-remaja. Nembang juket sing rondo kepenak, sing bagus ya ben kek bagusi, sing ayu ya ben kek kemayu. Tembangane sing rondo kepenak, mongko angger aku njaluk kanca-kanca mesti ngenehi. Kene obo kanca-kanca terus temandan. Kene dul saut ngono ae. Kaya nek esuk kanger kene lungcek ngono terus dilingi-lingi. Kowe saimit. Niki mengge ngepis lho Pak niki. Ada sing wis sok ngono kuwi. Aku rumangsa dingat-ngeti mau ya. Karo wong sing mengagetane bis-bisan. Tembangane sepele ning mesti kepenak. Senengane para ibu-ibu waranggolo. Sore-sore nang latar karo kancane. Tak seneng nyangger kanca-kanca sing ini member lu karo mambu ketok kaya serem. Lembang ijen ngene iki kaya ora kepenak rasane ngatur becik tak ngundang garing sing rondo akeh dolanane nek garing iki dasare pengalaman-pengalaman kuno. Pengalaman kuno iki dolanane mesti bangsa sing kuno-kuno. Reng, apa? Iki kusak-kusuk lha ngono iki apa? Ora ngrasake agek mbakari telo iki. Woi syukur panen oke ming loro lah tu nyalong ini
kowe kene karo wong karo gulungan bler kok lemu sregepe ora jaman. Mrene dolanan sing kepenak. Lumpung desa. Tak. Mungkin ini nembang wis rampung kok ya. Nyela-nyela isih utak-utuk. Ora tahu gelem nembang dhewe. Senengane ku tok nempil-nempil. Tenimbangane usaha wong ana sing ditempili wis kok. Ya moal nek oleh tempilang ngono ki ora ada. Rada apa murah. Lu tegese iki antane rega jane 300 entuk 120. Pamane dite 150 tak sing 30 iso nggenepi. Saya elek wae. Ambo nembang dhewe. Aku agek rekoso nyuwara kok terus. Sebabe guluku kecetit. Ayo ngono kok lemu nyuwara kok klek-klek. Ora ngrasake wingi ming jalarane ming sepele mangan kacang. Entek loro, rong gegem, rong tenggok. Jan karo. Ning kok mangkelke ta, Truk? Wong tembangan apik-apik kok dirusu. Ning senajan to ngono ya ora ana alane. Tembang ki arep tembang siji di wong telu atone kompak. Wis ape. Biar pun nembang dhewe iki nek ora iso kompak ora ape. Apa nek lumbung desa ngene iki ya kena nggo wong telu kena. Piye? Aku sing ngene. Lumbung desa. Wis. Rotani padha makaryo takon. Ayo to. Aku nyuko pari. Wis. Ngoto tumpang nyangga alu takon. Ayo yu. Bareng lutu wis rampung nuliat dan kae ayo kang dang tumandang kowe loso beras aneng lumpang di pagon tek tok wis agong beres lumbung desa pratani padha makaryo tek tok kari oh iya nata dhisik njuk agek etek-etek ya ayo ya wela yurung ditatae tak etek-etek penjang sisan ora lumbung desa pratani padha makaryo ayo noto lulu ayo co
ayo kok par ayo yu ayo yu bareng nutuk nek es rampung nuli adang ayo yu ayo kang kakang lunga mengmul-mul ayo kang wajan jodoh so dang atu mandang ngoso beras neng lumpang tak etek-etek iya ketek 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 iki jenenge tembang siji dinggo wong telu. Ah iya. Ning ya ana eleke ya ana apike. Eleke apike jenenge. Apike le guyub. Wong siji tembangane wong tembang siji nggo wong telu. Ayo guyub. Ning eleke. Le teng kruwi. Kok teng kruwi? Tak barang siji dipertelu. Kadang kruwil bisa uga engko cok kalah sitok min sithik sitok kurang ngembang ngono sitok ming oleh nggon pinggir nanti kaya jeluwang diketok-ketok iki jenenge ming ngompakake kowe tak undang mrene kejaba apa ajak seneng-seneng ya perlu aku arep takon karo kowe. Takon apa kang? Takon sejarah-sejarah. Sejarah apa? Aku saklawase urip burung tau krungu kabar ratu sing pinunjul ngapa-apa modul ngakar sing saklawase ora tau kalah. Ning aku ngerti ning urung tau weruh. Yah, ana ngerti kok urung tau weruh. Arepa kaya ngapa sing jenenge wong menang kudu njur kalah. Wong kuwi ora ajek. Gilir gemanti kaya dene nyokro manggilingan. Ning ana orang sing saklawase urip ora tau kalah. Ratu ngendi? Ratu saka negara menangan Prabu Digdaya. Wis ngalahke sapa wis jane. Wis ngalahke satriya saka negara kalahan ora Raden rawani perang. Kono geluta karo awakmu dhewe. Kuwi jenenge ora metu dongeng, ora nganggo talaran tanpa pakem. Jan ora pakem kuwi. Kali urang. Ana pancen kuwi ngaku ratu sing kira-kira ana tak goleki tanding aku wong pinter ajal aku takon ana tak ngaku sing wong Digdaya ratu saka negara Nusa Kambangan aku Prabu Bebek Rawa sapa tandinge kuwi wis metu kalen kok terus nek Nusa Kambangan iki dudu Bebek Rawa tandinge sapa tandingi satu seko negoro kandangan Raden Entokesuma Entokesuma lanjut kae aku wedok aku bojone kang mas Entokesuma aku Dewi Blengur Wati wong teluwe nosor kabeh. Nah iki lakon sejarah lahirnya Dewi apa Raden berarti Kesuma kae berarti-berarti ini aku pomoma milih dadi ratu sing Digdaya ono reng siapa? Ratu Ngalengkon di Rojo Prabu Dasamuka Digdaya sejarah Dasamuka kuwi biyen Maespati kalah Ngayodya Pala kalah sapa tadi ini kuwi rak jaman Untara Kanda. Ning anggere mlebu nang kaleman Untara Yana kalae malah sepele ning ya karo turun Ngayodya.
Raden Legowo sing wasani perjuwit kethek zaman Prabu Rama ngae. Lho, dosa mengko ki dadi Pancasena lho Ras Brana. Bener, ning dilepasi senjata Gowa Bumi terus dangkat ke Gunung Sumawana dibleke karo dosa mengko kuwi ora mati ora urip ngono. Aku Prabu Rama. Ah, sengganane iki. Heeh, wis Anoman aku. Mengko urung-urung mak suwit. Wei, iya ya mah dadine wong ngrekoso, ngrekoso. Ha wong ra mati ra urip. Aku nek milih wong menangan milih dadi Prabu Rama kuwi reng. Sing ora iso kalah ro dosa muka tur dasar kuwi wis senu. Bener menang karo dosa muka ning njur manunggaling rasa Prabu Rama kalahi karo Sinuwundarawati Bathara Kresna. Ya kalah, klebu kalah. Lah wong manjalmu. Manitis. Oh. Yo le semana nang Janaka. Jan iya kok. Jan Rama nang Kresna, nek lemesana nang Janaka. Lesemana? Lemesana. Lesemana. Lah ya kuwi lelesana. Muni ngono ora iso. Bela kaya sida-sida kalah. Aku dadi Kresna. Duwaji 10.000 kaya sapa sing ngalahke? Kalahe karo Ndara Janaka. Yah, kruwipene kok kerengang. Lho jaman nyolong putri Kumbina. Sing nyekel sapa? Ndara Janaka. Ana ucap-ucap tembangan kembang ngepring, Narayana mlebu maling, maling putri, kecekel Bambang Permadi, ngono kae ta? Oh iya, iya. Loro tembange to. Sing sita lak kembang ngepring, kang garing nyolong piring, nyolong siji konangan Bambang polisi. Siaga. Kalangane nduwer ku ora. Dadi malah kalah karo Ndara Janaka. Kalah. Aku tak dadi Janaka ya. Nek Janaka kuwi sing ngalahke kyaine. Lho. Terus Semar ki gelut. Lho ora gelut ning kesiku jaman ngidoni kunjunge bapak. Yuk lara, bapak dadi pendhita manuk jenenge Begawan Dandang Putih tae. Bareng wis mari ditambahi kiyaine yuk asra keluputan sak jegi urip aku ora mani karo kowe ngono kae. Wela iya ya. Dadi Semar aku. Ora ana sing ngalake. Wah, judeg iki nek Semar iki sing ngalake sapa? Semar kuwi kalahe malah karo uler. Ora ngandel jajali wonge moga-moga sandingono uler mlayu ro nangis. Arep agek madang ya ditinggal segane nglinting udut ya tinggal udute mergo gila. Kok masing menangan kok njuk uler ya. Dadi uler aku. Lu menang lu Semar kok. Uler kuwi sing ngalahke anakku terus. Wong nek ana uler kae njuk cok didak nyiwa mak. Plek ngono kae seneng anakku. Masa Indonesia kok sing menangan anake Bagong. Dadi anakmu aku. Kowe mungsuhe aku. Anakku nek karo aku wedi wae nek tak liling cok mecicil-mecicil. Ora ngandel aku wong lakon kurang-kurang ngepakem kok sing menangan kari dhewe Bagong. Wong Bagong kok digugu wae. Wis tak kandhake uripe manungsa kuwi ora ajek gilir kemanti apa meneh pakem mau ana menang ya ana kalah ana sugih ana miskin ana gedhe ana cilik ngono kuwi ora bakal muka kang nglipur pikir ayo saiki do seneng-seneng kowe kalah tembangan jogetan sing murwat lan kira-kira cocok karo kahanan iki. Oh ya ning ya sak isaku. Ayo. Gamelan apik, kanca-kanca apik-apik, apa ora seneng? Ya.
mongko warang ganane ya pinter-pinter. Mondo mutuk. Wis prawan, tuwi anak. Kuwi dhe anak. Wes. Saiki golek sinden prawan nang ae kok, Truk. Aku iso. Ya Mas ngelutu bro uang ya. Rekarekane Bagong ora. Temenanan. Wis anti kowe lempung yo kito lembang sing apik. Ning nang slendra ya. Kendingane sepele ning nyamleng. Ya Bapak kunjing mir. Jenenge disesekake. Tuwa
ping pindho, wong ping pindho terus tutuane kenong nyolong. Bantem ing apa? Nyolong kenong. Tutuane ora kok kaya nyolong kenong. Njur digerongi terus. Nikereng saya ngangon lelonon jajan agari supir montor mabur aku sir sing ketidur supir montor abang sing tak esir wangi kemang supir montor biru aku sir melu mbak ayu supir montor hijau aku esir duwe bucu merno supir montor kilat sing tak esir wangi minggat supir montor tangki aku weser nek sakiki supir montor tabrakan mongkon juk montore kelumah rodane muyung supire sirahe peyok aku sir nang rumah sakit ngoperasi lambemu lawang montor tabrakan kok domong aku jenenge Bagong iso senengane cok nyelewengke. Lah witekno supir apa-apa kok dipilih disir. Iki jenenge gending kunjing miring mengkono. Aku tak njaluk dolanan. Dolanan apa tang? Nintingo pelek bem ora ketan ning sedhi. Areng ngecak dolanan apa? Pelek bem ya apik. Sakarmu watone aku seneng sing bisa cocok kowe seneng aku seneng ya tak tinting kok siapa ya ya jeneng itu lah apa numpak perahu layar elefant saya kene dikompakake dinggo wong telu. Aning Bagong ya goblok, pinter nang prau layar. Yo kanca nang kisik gembira, alira bela banyune sepuro. Aki yak numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata.
alon praune wis nengah piak piuk kepiak banyune pinelah ora cemu-cemu karo mesem guyung ilangake rasa lungkrak lesu adek jawil mas jebul wis sore miting kelopo salugune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah praja ing ayojo suradower ya pak menungso kok ngono awon nunggang perahu layar kok tekan Surakarta wis landhek puno beres. Ora piye jan. Adik jawil mas jebul wis sore prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk bebarengan nyambut gawe ora kok. Adik jawil mas jebul wis sore. Piting kelopo katon ngawe-awe ngono. Saklugune wong wanita bubakong duwer. Kok ngono kok dinggo ora. Karepo dolanan apa-apa nek karo Bagong mesti ora dadi. Enak aku sing dolanan apik. Saki kowe gentenan. Apa tok tembangi apa ora? Mumpung nang pelok, gending. Apa jenenge? Lolo gandrung. Apa? Lolo gandrung. Ning gandrunge ora gandrung dunya brono, gandrung karo adil makmur. Cacat dibawani apa ora bawani nganggo Semara Ndono Semarangan. Thank you.
meso nganggo mandek. Nganggo. Dasare Petruk ya nek nyuket gagah. Tangane dawa kuwi apa semana. Wong kang gerporme kaya Petruk irunge dawa ngono kuwi wateke nek nembang swara iso lanjut. Nek gulu dawa kuwi napase mesti iso dhuwur, iso cendhek. Ha iya. Mongko awake dawa kuwi genane jujur tumindake. Tangane dawa, genane bler kuwi. Bler-bler. Wong tangane dawa ki ra bler ki arep apa. Mongko mudele ya dawa wis ora. Kaya mudel parang diolok kowe. Ning gambarake nek biyen ning ngetok randha kokeyang. Kowe urung karwane iso padha karo Petruk, Bu. Jajal saiki ndelinga. Nggih ta sapa kaya Petruk sing apik. Belok pas Slendro. Heh. Slendro ya arep belok ya arep. Nek Slendro mumpung nek mumpung belok mumpung ki belok bem sisan le nabuh. Kopi susu. Kopi susu ming 50 ke kok. Bagong rodo kebeneran
sing gula batu mau piye, Kang? Kopi susu paling enak gulane batu. Kopi susu paling enak gulane batu. Ini hari malam minggu. Mari kita sama bersatu. Gun sing mari kita sama bersatu. Wah, gaya sing kulo kacang mau. Kopi susu paling enak gulanya kacang. Ini hari angkatan perang. Mari kita sama berjuang. Api-api. Kopi susu paling enak gulanya perang. Ini hari angkatan kacang. Balik. Mari kita sama sama AHA kopi susu paling enak gulane Jawa iki apa iki musa bangsa utawa njunjung karo Pancasila iya iki apa iki kopi susu paling enak gulane Jawa sutar-sutir wedang bubuk gula Jawa jalan kayu buta Pancasila mesti musa bangsa pikire mabuk di bojo tuwa enake dhewe ora engko ngono kok sing kok di bojo tuwa sapa di bojo tuwa kok mabuk ora kari-kari Bagong kuwi mulane Bagong kok kerep lunga dhewe ngono kok padane iki le Bagong wis tuwa ora gemati ayo sekarang mana aku harus ngesir anaknya maka aku diam nih reko-reko ayo mengkoto nolo garing Petruk Bago koyo jopodo keguyon moroto inggal merineo ayo sowan kanjeng yang begawan abiyoso agarin apa? Ndoro abi manis sowan onong pertapan koyo karaku dingin dikalis berendere. Petro Lur kowe kek mrene ayo sowan kanjeng ya monggo Bagong Lur kowe kek mrene mpun ta iya Mang Lur Mang oh kebu tak kira-kira ndoro Abimanyu apa swara ndoro kalau swara kebu kok ora lebih tani. Ayo gal podo cuma dia toto ngadep sang iku kan dari ya ya ming welingku wae karo Bagong karo kowe sing ati-ati muga-muga mengko tekan kono awake dhewe terus banjur nampa pangandikane sang topo bali aja lali sowan penemban biasa ora kena podo sembrono kudu sungkem marang ibu pertiwi